Tuku soto diwadahi piring, bareng ditinggal bojo mlungker koyok trenggiling. Iku jarene Cak Kartolo. Ono-ono ae Cak Kartolo iki ya, Lur. Mbok keplane koyo ngono rek. Tuku soto diwadahi piring bareng ditinggal bojo mlungker koyo trenggiling. Mulane sing rukun ta. Cok ger-geger. Sitani perlune supaya lancar jalane ekon anome pancen umume negara kita negara Gemaripa sandang pangan ayo diutamakno supaya makmur uripe bangsa kita tapi syarat sing utama kudu bersatu. Ojo sampai tukaran apa tuh sebab bersatu ikut dolor pancene perlu supaya negarane cek maju mula nang pancen perlu tuku welut dina Sabtu paing lunga nang Gresik wong dadi manten kok balak-balik semaput sebab eling kuburan Gresik kate areke pancen cek gantenge kate sopan santun anake wong soke sing marai eling dudu apa-apane
sing dadi ati brengose medhing krang sese. Ayo mlaku-mlaku cak. Ya. Wis dioper loro. Ora nyono ora ndimpe ana kedel dadi ketempe no peteng-peteng aku umekai dadak sing tak kudha bebek ne bojoku dhewe mula aku kaisinan terus ngalih mlaku ngetan kepethuk arek no peteng-petengan bareng sing tak cawe dadak bojone paman tepak guyang jarang diguyang pinggir lapangan cabah seman melayu ngetan diuber hansip jare nyolong kentongan namung semanten kitungan kula salan boten borong resaya. Iku mau kidungane Cak Kartolo. Semoga terhibur ya, Lur.